aku nyuwun napas agama tembange Gagrak Madura Salam Kerung. Yo, kaya ngapa? Iki untuk beliau-beliau yang keparang rawuh ana ing Balai Desa Karanggundang Udanawu Kabupaten Blitar. Dados yo. Kaya ngapa balungane sing rosa lek perlu dipedhotke balungane ya. Sekar Gadung Indonesia Tombong Antung Karanggundang Jaya. Maria Munjo, Lucky Naswa, Hani Kusuma.
pasukan kru 35 Bobo Samiti dari Kediri Sugeng Dalu. Bobo Sumar Bogem Sugeng Dalu. Diublak nduk. Iki mau rasane rasa campur sari napas agama dadi rasane ben kembali ke gamelan sak pupuh wae bar iki Mas Kidik metu nyuwun Mbak Sulis Eva tali tresnana. Dadi rasane ben gamelan mengko Mas Kidik munggah nganggo ciri khas ala Dwojo. Nah, tanpa bawa wong ayu langsung jumeneng langsung nyuwara tembang tali tresna kanggo para sepuh sing seneng karo gamelan rasane ben nyemplung neng gamelan. Nah, kaya ngapa? Dados tali tresna jroning rasa wis ngiket kakedet diraket tumanen sanobari wong bagus sira tak tresnani. Mbak Sulis Dalem Kak Limo. iku sagungane ya nak. Nggih. Dadi awake dhewe iki kok lek nggarap digawe setengah kurang. Sak gongan ae. Nggih. Dene engko lek pengen katok kapan-kapan ngono pirang-pirang gongan wong loro ya. Nggih. Kula nggih senengan kula nggih sing mondo-mondo. Nah, setengah kurang ini kita. Nggih. Dadi lek wong setengah kurang kan pijer kangen terus. Duh, kok kangen, Pak? Lho, teges iki kangen karo lek nyuwara kapan Oh. iso mbaleni pirang-pirang Nggih, gongan. nggih. Pikiranmu aja letek-letek ta. Niki pun bacot letek. Ha iya. Aja kaya ngono, ya. Aja. Mboten pikiran tok sing letek, Lah, Pak. aja tenan ya. Aja pripun, Pak? Aja saiki. Sedina kaya sawindu angon rasa Ya ya. jroning kalbu lelewat gawe bingung wong bagus aku nandang uyo Anggere prei suweng ini napase do landung-landung.
Nggih, kanten ngomah pun olahraga toh, Pak. Ya, mergo neng lurah wis sudah tersalurkan apa yang kita tunggu-tunggu. Apa itu? Apa itu? Makan, Oh, minum. makan. Melaku ngetan bali ngula. Tresno tenan jati gawe guyon. Padang bulan tengah bengi tresno tenan nganti tekan pati. Mbak Sulis, Nggih. monggo jan sik penak-penake iki. Nek yang menten iki penak-penak ya, Pak? Oh, penak-penake terus wis. Wah, jan wis. Nggih, niki sampun. Pun. Nggih. Dadi lek matur ngene iki suwun. mbayar kan ya ora patek akeh. Iya. Ngono. Wah, jan sik penak wis.